warok kok mayang koro original. Ambok-ambok solak merotot jaya, merotot jaya ludiro ayu. Orok dagi ulat kolak aning ati kesantir ke mudak kumeregut dagang. Kangenku tanpa umpama sliramu kang dadi telenging ati. Wes lawas anggonku nunggu sliramu tansah laledo ngelingono rikala dinoka pungkur siramu nate ngendika tresno lahir satrusi Satya Putya Pangekesik Tur Angkara sesel mengkali pun singo umpang singo kucing singo rawe ngasuan mayak koro original. A
Halo, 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 halo. Iya, mayak guru. Hadir, hadirlah. Iya, iya, hadirlah. Hadir, hadirlah. Iya. Iya, mayang guru. Tok pangis Tony. Tok pangis Tony. Ing sore iki kowe kabeh sak padha-padha. Kowe kabeh titah titisan jelma para manungsa. Kene pun ngeluri budaya ing tanah Jawi menika mugi-mugi kalis ing sami kala dinebena saking dilahi muga-muga warga ing sekitar papan panggenan iki tak dungak nih kabeh pinaringan kesehatan ngantos sak lami-laminya pinaringan rejeki ingkang cekap selamat dunia selamat akhirat selamat sing nanggap ugi selamat sing ditanggap. Ing sore iki kabeh anggene pun pados rejeki bakulan ing mriki ing papan panggenan bapak bakul ibu bakul sedanten kemawon mugi-mugi daganganipun enggal-enggal dipun paringi laris dipun paringi kelancaran asale dhuwit bali dadi dhuwit lan mugi-mugi sak bibaripun pagelaran menika ing mriki ing papan panggenan mugi-mugi sedanten kemawon putra utawi kru jaranan Mayangkara original sedanten ke dipun paringi keselamatan kesehatan rejeki ingkang cekap dinebeno saking bilahi tak pangestoni ya wis aku pamit tak pangestoni siang Mayangkara pamit Mayangkara original. Oh.
Mayangkara original. Monggo ingkang tasih wonten sak jawinipun pagelaran enggal-enggal cemedhak amersani medalipun Bateng Galak Bateng Mayangkara original. Wayahe metune Bateng Galak diparingi dalan mas. Ayo seneng pinggir dalan pinggir. Seneng dalan pinggir. Bateke liwat. Bateng Mayangkara original. Semuanya tangannya di atas. Salam awe-awe. Mayangkara original. Jaranan yang lagi viral. Super semennya jaranan Indonesia. Semuanya tangannya di atas. Awe-awe. Salam awe-awe. Cilik-cilik sing dhuwur son awas hati-hati aja sampe mideki kabel. Wis setrum tok kuwi. Suro! Sate Mas. Hey, hey.
Kita goyang bareng-bareng tangannya semuanya di atas. Lambaikan tangannya Joget Thomas. Sing tenang, cinta damai mas. Ayo angkat tangan semuanya di atas. Yang jauh mendekat. Suruh. Hop mandek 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 wis di hop mandek hey stop wey mandek pun monggo diamane rin dang penonton sing jengku pager rada mundur sak meter mas monggo bapak keamanan penontonnya sing ngarep rada mundur sak meter wis mas. Niki hiburan, niki kesenian. Monggo jenengan mbon usah memperkeruh keadaan mas. Sing gawe ricuh minggir. Ayo penontonnya mundur 1 meter. Nggih, nyuwun sewu kagem bapak keamanan. Niki penontonnya sing teng ajeng radi mundur mawon. Monggo mas. Kita cinta damai. Salam budaya. Kita cinta damai. Monggo kita ciptakan damai aman mas. Ora usah digawe gelutan. Monggo. Ditanggapne jaranan untuk menghibur panjenengan sedaya. Ini kru Mayangkara tidak ikut-ikut. Kru Mayangkara di sini niat menghibur. Nggih. Kru Mayangkara di sini niat biar diamankan bapak keamanan yang di luaran. Monggo, sing nang jero rasa ngurusi. Monggo penontonnya sini jero kalangan ben gak umpel-umpelan metu ae ayo nang jobo ae. Monggo saitul dengan tiga. Monggo penontonnya sini jero kalangan metu kabeh. Monggo tidak memandang bulu satu persatu semuanya di luar saja. Monggo di luar pagar saja monggo. Monggo kita ciptakan damai aman terkendali. Pak Jemblung, bugang dibawa ke belakang mawon. Monggo, kula suwun kanthi sangat sedaya penonton sing ing jero kalangan tidak terkecuali monggo semuanya di luar mawon. Pripun bapak keamanan yang di luar? Bisa dilanjut? Siap. Lanjut Pak Gan. Bukan masuk Emawon. Masuk.
Eh, monggo penontonnya sing jero kangen mudun. Niki sing sing nek dhuwur mudun. Sing nek dhuwur panggung ngadhep kemawon. Nggih, siki sing mudun kula napa jenengan mawon. Eh Mas Nopek, ayo Mas Tepek dibantu. Jangan sampai terulang lagi itu yang kedua kalinya. Kemarin Mayangkara sempat viral. Di Gresik panggung roboh. Monggo medhok kemawon. Monggo sedaya mawon. Kabeh penonton sing dhuwur panggung mudun penontone. Khusus penonton. Kecuali panjak monggo. Monggo Bapak keamanan dipun bantu. Ayo mudun, ayo mudun. Monggo sedaya mawon ben gak meri-merinan ayo kabeh mudun. Mudun. Monggo dikondisikan dulu. Supaya tertib monggo. Oke, monggo lanjut Pak Gan. Suro! Sanyu masuk.
Sura. Bergoyang berhibur bersama mayang oro original super sepinya jaranan Indonesia. Hey, hey.
Gorika. Kembali bergoyang bergetar bersama Kiki Audio Production. Bersama kibarnya Mayangkara original yang hadir dari kawasan jaraan pojok kota Kediri di bawah pimpinan langsung Bopo Soleh. Yang sengaja hadir pada sore hari tentunya memberikan suatu hiburan yang terbaik. Semoga hiburan yang kami suguhkan dapat menjadikan suasana panjang menjadi happy, regeng, gayeng. Enjoy bersama Mayangkara original. Yuk kali ini bersama Kiki Audio langsung saja. Ada Indah, ada Yasinta Farda. Monggo sepote mas. Terus mau budaya